Assalamualaikum. Kembali lagi dengan saya Mbak Dunis Gendut Manis. Nah, kali ini saya mau beli martabak mie lur. Ono martabak mie, martabak balungan ya. Iki kape tuku 10.000 iki. 10.000 oleh pae. Yuk kita lihat. Kita beli di sana cidek ngarep. Harus nah tak duduhi lur, oke proses pembuatan, oke kok mari tuku kita review. Yip. Kita beli tak duduhi ya lur, kita betul kayak warung itu ya. Ya nul, wah di sini sampean aku nul. Nggak dewe tak akei lho engko lah gak dewe tenan. Lah yo gak dewe yo tak akei. Nah, ini beli di sini ya, Lur. Yuk, mari yang mau beli martabak. Di sini seribuan, guys. Sampai ketok nang ayu. Iko, itu udah makan duluan tuh Mama Yusuf. Nah, di sini ya guys. Seribuan nih. Lah nang tuku ya apa? Hah? Lah kan sing delok videoku kok kan iso delok, Ma. Lah ya tak tuku ya apa? Marani. Sing delok opo iki? Lah iki tak lebokno YouTube iki, Ma. Lah ya dilebokno YouTube, ora delok. Pas wangi tepi. Kan ana engko ning deskripsi tak tulisi engko beli di sini, di jalan ini gitu. Hah? Ya mi loro karo iku loro. Oh. Wes salah. Apa, Ba? Jenengmu siapa, Kacung? Kacung Domino. Apa? Lah apa Kacung? Facebook. Facebook ke, Ma? Lah Kacung, lah pancen Kacung jenenge, Ma. Ya, jenenge Kacung, Ma. Nah, ini ya, guys. Diplek-plek terus juga isu. Iya, indah pinter menang tang delok ya. Jadi makan sekarang makan bakmi. Ono ae mbak to obat ngono tuku 1000 lho. 2000 paling. Iya kare iki. Loro. Wis mbok lebokno. Apa mbok gawai iku? Ndeh. Arek kok. Ya gak apa-apa karo balungan ngono. Hah? Kon dhisik enom. Temen. Kon besok lak getun. Mangebu iki ya telu, mie loro. Oh, wis lah nyantai mang, kok lak wis waya ya. Lho, panjenengan iki lha iki kok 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 Usse. Oh lah, kape terangnya ini di tadi. Oh kape kok. Usse mah, ngepel. Temen, getun-getun tuh. Lep anak akeh oh, masih itu. Sini. Ini ususnya. Iya mah, enak anak akeh iso. Anu. Enak lek itu baik lho. Ya zaman biyen gak apa-apa, saiki ya anak akeh. Iya. Kayak tutup pempes ya apa. Gombal. Gombal. Guys.
bareng ngono digoreng, digoreng. Digoreng. Gorenge disuting. Iya wis gorenge yo ngene iku to. Kan martabaknya guys, martabak mie. Tuh pakai petis, pakai petis. Eling wani-wani yo ae cak, cak. Sing akeh. Tak kaya duit 100.000. Sing akeh. Trot trot. Moncrot. Nah. Ngono wes wes wes. Tak kira njaluk duit gitu kok, pocah-pocah. Bis gini juga mau beli. Mantep. Nikmat? Nah, ini udah dapat ya guys. Wis sole iki. Ini bakalan tak review, oke? Okay? Oke. Okay. Nah, iki penampakane martabak e lho. Iki macam-macam isine. Ono mie, ono usus, ono balungan, Lur. Lho. Terus iki petis e engko ditrotno nang kene. Bakal tak review ya. Sapa sing mau monggo, monggo moro-moro di warungnya Mbak Kusnul. Ya, Mbak Kusnul. Jadi kepeng review puan sih. Anas. Dia pengen review sing isi mie ya. Tak bukae. Sing isi mie tak bukae. Ngiling-ngiling isi mie kilo-lo. Asyik. Bismillahirrahmanirrahim. Kulite krasa lur. Saiki tak jajal mie tok. Ini mie hun. Mine ya kosong. Nah, bakalan pakai petis. Contoh sih. Petisnya kayak gini. Trot. Kayak gini. Bismillahirrahmanirrahim. Nikmatnya dunia. Nek ana sijine martabak regane 1000-an, 1000. Kowe manggae dhewe, arek ngeplok. Panas. Pedes e. Pedes. Gak rugi tuku 1000 ya. Wan ho, jom ngombe. Okay, mangan enak iki yo. Mangan sego putih. Priuk. Monggo dulur-dulur sing kepengin martabak mie langsung capcus warung Mbak Kusnul ngarep ngarep kosku. Sewan martabak ususe yo sewan. Puan. Enak. Mantep. Kayak gue gentil. Martabak ususnya ya. Tak buka ya. Isinya anakku lagi sholat nang musholah. Oh ini seteko. Nah iya lor. Tak buka ya. Martabak ususnya. Ini usus. Ngeru ya.
Oh, ini jerone usus iki lur. Waalaikumsalam. Usus e. Terus dikei petis. Enggak lah, iki petis ya cita senjaluk lah ibu. Oh, wedes petis e. Pedes, pedes iki dek, petis mangan kon mau ngomong ah. Nah, aku ya wis tuku mang. Ndelendeng petis. Entah kenapa petis ya, tak kayak duit 100 yang benar apa ini? Mau kayak kita terus aja ngomong sih api ya mau kayak duit ini ini sosial harus dibumbu ya jadi rasa tambah maknyus. Nah di entah lho mak nyus. Kayak sok tuku martabak telur sing Rp20.000 tuku sing sewan bodo ae rasane. Nyak susu-susu ya digunggu nyak nanti ya. Ngapain? Kak Mam sekolah? Maknyus mantep juga. Yut martabak balungan lur, balungan ayam. Tak buka saiki ya. Buka jero ya. Iya, iki lho, balungane ngene iki, balungan ayam lur. Iso dikerokot-kerokot balungane. Lho, iki lho balunge, balunge ayam. Wis dibumbu. Tadine ya enak rasane. Dari bakda makan ayamnya, mending makan balungnya. Enak lho. Bisa krokot-krokot. Cara duit sewe, krokot-krokot balung ayam. Sini kayak anak telu telu campuran usus barang enak wis. Anakku makan Joko. Maknyus. Ya. Riuk. Oke, tak ada teh. Trot. Terus dipangan, dicaplok. Wengok. Alhamdulillah wis mari mangane martabak emi, martabak usus, martabak balungan sewan lur. Monggo sing mau beli, sing mau tuku nang warung Mbak Kusnul sing dodol jenenge Kusnul siji sewan. Wis monggo di order, monggo adi tuku. Nah, wis kok kono ya lur videoku nge-review martabak mie usus balungane tukune ning tonggoku, tonggo sebelah ya.
Wis kok ngono njok lali. Di like, di komen karo di subscribe, ditutul tombol abange, di share sing akeh-akeh. Jok bosen-bosen delok videoku ya, Lur. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sampai jumpa lagi di vlog berikutnya. Dah.